Wong nek omonge apik, nggih to alus, niku mesti bakale diajeni. Ora mesti. Nyatane akeh para pejabat sing biyen zaman kampanye ngomongnya apik-apik. Begitu dadi lali karo janjine. Duluan garwane iki ayune kaya ngono kuwi. Ayo, mek tenguk-tenguk tok ngene. Oh, sing lanang pencilan. Ngono teh diblojok kurang rasani. Tanggapan nambungi kita 50 kok mbok wene selawe. Ayo. Karena yang bisa menghidupkan laki-laki itu adalah perempuan. Itu kata-kata yang tidak benar. Loh, kok ora bener piye? Delokan kok, jam 5 esuk hidup dhewe. Tahunan aku ora ketemu karo sedulurku iki. Wonten dayu aku dipethukke karo sedulurku sing tak tresnani, Mas Klitik. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah Gus. Nggih. Ngaturaken salam bekti taklim kula kagem panjenengan. Amin. Ingkang khususon kagem sedaya warga masyarakat Dayu mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran beliau-beliau yang berkompeten dalu menika sami lelenggahan nggih mliginipun wonten Bapak Bupati Blitar amin Bapak Haji Rianto Lenggah salam hormat untuk panjenenganipun nggih dan juga yang lebih spesial keluarga besar dari Disbudpar leres dalu menika sinergitas sareng kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah sinergitas menggelar pelestari budaya yang ada sambung dayungipun kali warga masyarakat wonten ing Dayu Mas Bayu. Nggih, niki mujudake anu Mas. Nggih. Persatuan dan kesatuan. Kemanunggalan niku penting. Leres. Nyatane warga Dayu disengkuyung, nggih to Pak Lurah disengkuyung kalih Disbudpar Jawa Timur bisa menyelenggarakan. Ning nadyan wis entuk bantuan. Nggih. Warga Dayu niku ora mung kepengin leha-leha utawa mung kepengin lumah tangan. Ya tetep ngetokke tanggung jawabe, tetep urunan, tetep patungan satemah bisa nglumpuk lan saged gelar pargian dalu menika. Leres. Tanggung jawab tufoksinipun sampun wonten masing-masing Mak Jangi. Betul. DPRD untuk menyelaraskan anggaran kepemerintahan Provinsi Jawa Timur. Nggih. Bapak Bupati untuk mengarahkan daerahnya dan merangkul warga masyarakatipun. Amin. Insya Allah Bapak TNI Polri yang selalu mendukung untuk mengatur dari jalur hukumipun. Leres, Nggih, leres, mula leres. Dayu ini catatan terbesar Mas Bayu. Pripun? Dayu yang selalu menanamkan kondusif dalam menjadi penonton tolak ukur seluruh Provinsi Jawa Timur. Tepuk tangan untuk masyarakat Dayu. Kaya ngeten niki penjan pirsani cobi to Mas Bayu. Blitar niku lagi niki penonton sayek saeko kapti duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Yektosipun ngantos wingking dumugi ngajeng kok mboten wonten ingkang jumeneng. Oh nggih nggih. Sedaya lenggah. Betul. Ini menandakan bahwa ora kok piyayi nggen kutha gedhe kemawon, tapi secara akademisi, ilmu intelijensi yang tinggi di daerah Blitar ini sudah menjadikan percontohan masyarakat yang cerdas. Amin. Ini. Tur dasare warga Dayu niku wis kondang yen daerah tertib pajak Mas Klitik. Saestu kok. Oh, ora hebat. Niki sing dadi pertanyaan kula bingung siji. Napa? Penonton mriki ora akur e. Lah piye ta? Sing rika madhem mriki, sing riki madhem rika. Lah layare adep-adepan ngeten to, Gus. Nggih, heeh, nggih. Mula Pak Blegur matur mbah nuwun Bapak Wakil DPRD Provinsi Jawa Timur, terima kasih. Leres. Niki termasuk kula kalih panjenengan niku siram banyu anyep Mas Bayu. Nggih. Kula lek angen-angen pengen nderek panjenengan pun pirang-pirangane taun ora tau gathuk. Ning bengi niki alhamdulillah kok gathuk. Ah iya ta. Ngeten. Wong nyatane panjenengan iki ya saya laris ya ta. Alhamdulillah. Mas Klitik iki saiki ora saya tuwa, saya enom, saya bagus, saya pinter Mas Klitik iki. Matur sembah nuwun. Wong niku biasane nek sok digunggung dilem. Heeh. Niku lak biasane sok ndadekke bombonging penggalih. Nggih. Pujian itu adalah satu ujian untuk kita, Mas. Betul. Ngoten, wong ki nek diuji, wong nek diuja, kuwi ora sansaya gembedhe ning sansaya ndingkluk. Niku nganggo ngelmune pari. Leres. Saya isi saya ndingkluk, ora nganggo ngelmune mancung. Nah, gitu. niku Pak. Nggih. Kula niki Dinas Pariwisata Kebudayaan Provinsi Jawa Timur bersinergi dayung bersambut kalian
DPRD Provinsi Jawa Timur Nggih. dipun lenggaken wonten Dayu niku pun pas. Nggih. Dadi senenge pejabat ku ora dienggo dhewe ning kanggo masyarakate. Leres. Budale pejabat kuwi saka masyarakat, isone dadi pejabat ya saka masyarakat. Betul. Apik eleke kabeh pejabat gumantung saka masyarakat. Leres. Mila ngeten Mas Klitik. Nggih. Pak Bupati niku ngerangkul dari semua kalangan karena Saestu. beliau lenggah jadi bupati niku tidak instan. Nggih, Berangkat dari nol. saestu Gitu Pak. bener-bener ngerti sambate para kawula ing Kabupaten Blitar. Saestu. Mila Pak Bupati niku ya ora kepengin aku iki lho ajen ana dadi bupati, tapi beliau napa niku tugas dengan napa profesional, Nggih. ora usah dikon ngajeni kabeh wis padha kurmat. Niki Oh, sing saged ibate. dipun wastani Pak Haji Rianto Nun Sewu Mak Canggih. Nggih, Beliaunya itu pejabat yang merakyat. bener. Sugih ora malih, Nggih. penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Lah kok turun karo Pak Lurah coba? Kalah diaturi Pak Pak Lurah. Nurifai niku ya ngono piyayine. Saestu, saestu. Low profile coba. Saksok, Nggih. ya sok ana sok ora. Ya mesti anane to Nek ya. kadang nggih dienek-enekke Mas. Nggih, Ora nggih, nggih nggih, ngeten nggih. niku. Nggih, heeh, nggih. Mula lak kula piyambak mboten saged sowan piyambak. Nah, Nggih. lak mesti kalih Mas kula. Oh. Mbok niki sone panjenengan to? Pripun? Gawan son Nggih, panjenengan. heeh. Mbok diparingi mik ra ketang sitok, Mas. Mesake ya niki padha-padha dagelane ora panjenengan paringi mik pripun? Oh, alah iki ya wong lho ya. Lho. Ngono. Loh kok ya apa piye to kok iso? Ya paling tidak apa yang kamu sampaikan. Lah aku dari awal sudah membahas tentang apa prosedural dari kepemerintahan Provinsi Jawa Timur nudono ning daerah kok iso. Nggih, heeh. Ngono. Lah ya lenggahe Mas Bayu ki kepiye ben iso jangkep ngono lho. Nggih, Ora ya ngono kabeh ae. iki ana dalane dhewe-dhewe. Saestu, saestu, saestu. Nggih. Lu sing dalu, Mas. Dalu, Mas. Nggih. Mas Klinik, Dawuh. malam ini tuh malam yang luar biasa. Nggih, nggih. Nggih. Luar biasa, Mas. Wong dodol iki terus tirik-tirik. Nggih, nggih, nggih. Ekonomi kerakyatan UMKM wah berjalan dengan lancar. Niki sing diarani tata manajemen UMKM bahwasanya mengarahkan ke mikro kecil. Nggih, Ngoten. nggih. Sasarannya apa? Biar masyarakat itu perekonomiannya tiap titik daerah itu maju pesat. Mas Kluduk, Dalem, Mas. leres napa mboten? Leres, Mas. Nah, ngeten Mas Klinik. Dawuh, Pak. Sing jenenge wong wayangan iku sing entuk rejeki ora modalang ya go sinden karo bintang tamu. Leres, leres, leres. Nggih. Barokahipun dari kepemerintahan tingkat Provinsi Jawa Timur Nggih. mandap wonten daerah. Daerah mandap malih wonten ing desa-desa ngeten iki. Leres. Mula barokahipun mengalir. Nggih. Mula mboten kendhat anggenipun kepemimpinan beliau-beliau yang berkompeten ini selalu beramanah dan terarah Mas Bayu. Betul niku kula menggaris bawahi. Nggih, nggih. Nggih ta Mas Kluduk? Nggih, Mas Bayu. Nggih. Ngeten Mas Kluduk. Dalem. Kula tak amuan karo Mas Klitik sik. Monggo. Mangrokake. Neng ngono tok aku iki. Oh sik ya sabar ya wong ki Ngapa mesum to kok jumbo- saja kaya wong gelo ki ngopo? Masa aku omongan Messi tidak mek nggih leres ngono tok. Yo sing rada dawa ngono lho Mas Bayu, Mas Bayu. Oh, kersanipun anu Mas, belen sama-sama. Oh ngaten. Nggih, yo Nggih, wae nggih, iki sira petuk Ah, obat. iya. Iya, masa. Aku iso kewangen tenanek karo Mas Klitik iki lho, aku iso kangen aku. Itu karena aku to. Ayo mesti tak ayo ketemu to nggih. Iki dadi apa iso guyu barang. Lho, dadi Buris Romo. Saiki saya suwe panjenengan saiki kok ya saya tuwa. Aduh. Nggih dilukas mati menika. Amane gere-gere iki. Aja ngono to. Lah kok saya tuwa kok mau saya enom aku. Saya tuwa niku tegese pemikirane saya mapan. Lah nggih niku sing kula maksud ngoten niku lho Mas Sing Bayu. disampaikan Mas Bayu ki saya tahun, saya tambah umur, ning saya sudo anggone awake dhewe. Lah yo kuwi maksud ngono kuwi. Lah kene Saya- kok iso. Nggih, saiki panjenengan arep mangayu bagya Nggih. gitu. Apa yang akan mau Anda ucapkan untuk bersih desa mriki? Yes. Saisa-isane ya ta. Nggih, Nek ya Mas. aja ngisin-isinke. Betul wong Pak ya. Bupati lenggah. Lah langsung dereke jenengan Mas Bayu. Nggih. Wong ya sampean ya masyarakate. Iya iya to aku sapal ngono ki aku sembarang Nggih. sapal aku. Program-program mesti ya mesti wis hafal. Sapal Mas Bayu. Nggih. Program PKK. Nggih. Wong urip ning Blitar ngantek ora hafal program Pak Bupati ya Ah kebangetan. nggih saged Mas Bayu. Nggih, heeh. Muk wis Wis. Mpun, Pak. gawok selani. Gak, mboten. Dengar. Mboten, Pak, mboten. Dengaren. Mboten aku ki kangen karo panjenengan tenan. Ya Allah, ya cek urip bae.
Aku ki ra iso mati mergo KTP ku semerido. Ya. Wong kabeh iki kedunungan napas ki ya bakale mati kok iso. Lho iya lho. Ada Pak Bupati, ada Bapak Blegur, Bapak Wakil DPRD Provinsi Jawa Timur. Siapa tahu mendapat sawab dan syafaatnya beliau itu kamu nanti bisa menjadi penerus beliau, so dadi pejabat. Enggak. Lho kok enggak kepiye? Penak dadi dagelan timbang dadi wakil DPRD Jawa Timur. Lho, piye ta ki? Piye to kok iso? Apapun cita-cita setinggi langit itu harus kita copy di dalam hati lho. Itu pola pemikiranmu. Nggih. Tapi lek non sewu lho. Heeh. Sing paling penak iki dadi dagelan daripada dadi wakil DPRD Jawa Timur. Loh, Pak Blegur tuh kemana-kemana selalu diderekke. Penak iki dagelan. Kok penak? Coba. Penake mapan ana ngendi? Metu ning panggung langsung ditambuhi to. Ditabuhi napa? Tabuhi. Tabuhi apa mau? Aja dipleroki. Aja dipleroki. Nggih. Jajal Pak Blegur, mudhun kok mobil dinas, tabuhano. Aja dipleroki jejeg cengalmu kowe. Lah ya beda tatanane to. Tapi ayo penak dadi dagelan. Lah kepiye to? Tapi kemana-kemana kan dikawal gitu, Mas. Kanggo ajudan. Nah, ngono. Dikawal. Piye kowe? Keamanannya terjamin. Aku lek lho dikawal yo an. Loh, karena ngerti nek public figure. Satpol PP 4, polisi 6. Loh, Artis, Loh. karena artis. Nyolong konangan. ngene iki lak omonganmu ra kena kanggo conto to ngene iki. Nyapa to? Seniman ki paling ora dipaske. Ya, kenyeh. Wong wis diwenehi papan panggonan dhewe-dhewe iki to Mas Bayu. Nggih. Nek ajining diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Pripat nggo nyawang irung nggo ngaku kuping nggih ngrungokke. Ajining raga saka Busana. iki sing aku sing gawe kata-kata iki temokno aku. Lho, kepiye? Ajining raga saka Saka busana. berarti lek nggih busana apik Ya ragane mesti bakal diajeni. iki malah bahaya. Loh, kok bahaya pripun? Nyatane akeh lho sing ning pusat ning berita-berita sing tak rungokne iki nggih klambi becik. Nyatane ya korupsi ndak umum. Klambine rapi. Apik lho. Nganggo dasi barang ya Dasi, sepaton komplit. Sepaton komplit. Heeh. Ajining raga saka busana. Nyatane nggih klambi apik, nyatane sik kurang. Nyatane sik mangan dhuwit rakyat. Ya apa ora? Nyatane sing gawe lho klambi suwek-suwek petani malah nun sewu lho ki malah sing dipangan ki daran sing halal dhuwit sing halal. Loh. Iki jane melu sapa to kowe iki jane? Lho, aku melu sing nanggap. Iya nek paling ora ki lak wis tetembungane wong Jawa ngoten to Mas. Nggih. Tapi oknum lho, Bos. Tapi lho oknum. Iya tapi lak wis tembungan kuwi wis digandeng cenengke. Leres. Ajining raga saka busana. Ya. Secara kuwi lak oknume to Mas. Iya lho. Ajining diri saka lati. Tegese piye? Lho, wong kuwi nek ngomong Ajining diri saka lati. Wong ki nek omonge apik, nggih to alus, niku mesti bakale diajeni. ora mesti. Nyatane akeh para pejabat sing biyen zaman kampanye ngomongnya api-api. Begitu dadi lali karo janjine. Wah, Ayo. bocah iki jan. Ayo. Anu Mas. Sik. Ya apa ora? Anu golek dagelan liyane lho, Bi. Ora usah ngejak iki malah ora metu konsepe. Loh, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, bener. Nyatane akeh para biyen zaman wakil rakyat sing kampanye ngomong akan saya turunkan harga Bahan pokok. bahan pokok. Bahan BBM bakar. mudhun, bahan bakar mudhun. Nyatane ya akeh sing mundhak. Lho, Ayo. sik to kowe iki mbelani sapa? Loh, aku yo mbelani masyarakat, Bos. Loh, Lah sampean sapa? masyarakat. Lho. Terus arep omong karo sapa? Yo karo awakku dhewe. Dia tak lak yo Oh balik. iya lho, Bos. Iya. Urung mesti. Dadi ujare para winase sembiyen ajining raga saka busana, ajining saka diri ajining diri saka Saka lati. lati. Kuwi urung mesti, Pak Bayu. Nggih. Iki mboten. Nggih, Pak. Lah nggih. Iya, aku digetak ya iki apa to? Tapi jangan bilang ini kok, Mas. Ora kau belani. Mas Bayu itu sebagai penengah atau jaksa atau hakim. Jadi menseimbangkan. Ojo dadi jaksa, ojo dadi hakim. Lah ngopo? Berita ndek ngene iki lho, hakim akeh sing di penjara yo an. Jangkrik lan bocah iki. Kowe iki ngene lho, Mas. Iki lak nggon pagelaran. Iki ini di luar konteks ngono kuwi. Tapi kan realita, Bos. Loh. Kok gawe realita Lho bareng? iya lho. Wong ade kulo ndelok berita, Bro. Wah, masyaallah. Duwe TV to kowe? Loh, aku TV enek 5 in tapi. Ya mata siji sih delok ya. Mata siji. Ngene mboten? Nggih, bener, Nah, nggih. bener, nggih. Urung mesti dawuhe para winases biyen ajining raga saka busana, ajining diri saka lati ki urung mesti. Oh, ngoten, Tergantung oknumnya masing-masing. Lah niku sing tak karepe. Lah, nggih, niku. Heeh.
Dadi umpama aluse tembung kuwi aja dienggo mlithuk karben wong ki percaya rak ngono ta? Lah nggih lho, Bos. Ah iya. Nggih mboten? Iya ya. Tapi lah paling tidak itu lah nun sewu karena amanah gitu Mas. Nggih. Karena amanah, karena jabatan. Apa yang diemban itu selalu dilaksanakan ngono lho. Itu pasti. Loh, lah kene wong ku ya ora digegem dhewe tok. Lah iya. Nyatane ya ngene iki kaya pelestarian budaya. Ini terbukti bahwa ini nun sewu Mas. Nggih. Nun sewu. Karena mengajak masyarakat Jawa Timur itu lebih maju dan lebih cerdas. Leres. Karpe apa? Sinergitas gelar pelestarian budaya ini mengenalkan budaya ke anak-anak milenial sekarang. Ben iso ngerti tata krama, ben iso ngerti budaya. Betul. Ngono lho. Dadi nek ngene iki bocah cilik-cilik mirsani bagaimana sebagai pelaku seni bisa mengedukasikan tontonan yang membawa edukasi yang bermanfaat. Ngono lho. Anak iki penting dididik, nggih to Mas? Mestine ngono, mergo kuwi amanah saka sing gawe urip. Lah itu. Dididik sing apik. Ngono. Mula Provinsi Jawa Timur mengajak anak-anak generasi ini bisa cerdas. Kuwi lho Pak, ngono lho. Berarti niku anak kudu Cerdas. Cerdas no. anake dhewe kudu Dididik. di cerdaske. berarti cara basa Jawa kudu Dipinterke. Ngene ngali tak jelasne ngene. Aku kan ngisih kene. Kamu kok yo ngene iki yo kene yo kenek lho, kok dadak rono ki yo. Berarti nek duwe anak kudu Dipinterke, dididik. Nun sewu Mas Bayu nggih. Nggih. Berarti niki pola pemikiran yang kleru niki. Lho kok kleru iki lho. Anak ki aja dipinterne kabeh, kudu enek sing digoblokne siji. Sik. Aku ora tekan semono pikir aku. Ora teko. Niki lek kula Iki Mas Bayu ki sarjana lho. Kosek to, kok iso kudu digoblok iki. Maksudku piye? Jlentreh piye jlentreh? Berarti lek anake jenengan pinterne kabeh, anakmu pinterne kabeh. Nggih. Berarti pola pemikiranmu itu adalah pola pemikiran yang short term bukan long term. Wah. Aku gedeng kok nek ditanggap kelas instansi ngene iki lho. Omonganmu ki terus Iso pemikiran kok setrum karo anu apa? Long term. Oh iya. Los term nyatane lampu pedhot. Iya, Pola pemikiran jenengan menika tidak long term tapi short term. Sik Pak. Long truk karo short truk. Long term. Oh iya lho. Long term itu jangka panjang. Long term Berarti panjang. pola pemikiranmu itu tidak jangka panjang tapi jangka pendek itu sing saged dipun wastani short term. Weh. Ngene. Nggih. Anakmu mbok pinterne kabeh. Nggih lho. Anake jenengan jangan pinterne kabeh. Heeh no. Oke, ini tak ngene. Piye Mas? Kita beranjak 30 tahun yang akan datang. Usiane awake dhewe. Saiki murung 40 tahun. Nggih. Jenengan umure 41. 40 tahun lah. Lek 30 tahun yang akan datang. Ayo 70 no. 70 jangan 70. 70. Anak jenengan ki ndelah ki nun sewu pinter juga nih. Papat. Pinter kabeh. Sing sitok dadi dalang ndelah tanggapan ning Kalimantan, sing sitok dadi dokter dan ning Jakarta, sing sitok ndelah dadi nun sewu napa menika? Dadi diplomat ning luar negeri. Ning luar negeri, sing sitok ndelah dadi Insinyur. ndelah ki ning Surabaya. Nggih. Jenengan ning omah dhewe wis tuwek, tenaga wis entek. Jukuk sego wis tunak-tunuk, ning jeding wis tumuk-tumuk. Ndelah ki kepleset sapa sing nulungi jenengan? Ora enek. Iki lho. Soale do lunga Kowe kabeh. iki rene nderek Mas Bayu kok ndongakne kepleset. Loh, iki jan kowe iki. Loh, mbok yo sing anu no lho. iki riset lho, Bos. Riset yo riset to Mas. Sik kok iso Kowe ndelah anakmu piro? anakku 5. Oh, akeh men. Ya bocah bagus sih aku dulono kuwi ya. 5 Bang. Anakmu 5 ndelah sing sitok dadi dagelan ning Jakarta, ning Semarang, ning Surabaya, ning Jogja, sing sitok ning Sukses Solo. semua. Sukses semua. Amin. Kowe ndelah ki nun sewu, mangan njukuk ning pawon, mlaku tumak-tumuk kaya pleset ndasmu kedaduk meja bongko kowe. Lah iki terus. Ya apa ora? Karena dicerdaskan Semuanya. pinter kabeh. Pinter kabeh. Loh, itu salah satu bentuk pola pemikiran yang salah dan nun sewu, cita-cita yang keliru. Lah nek sampean tak kembalikan. Loh iya lho, anakku digoblokne siji. Tujuannya sing sitok ning Surabaya, sitok ning Semarang, sitok ning Solo, ning awake dhewe melek tuwek, arepe mangan enek sing jukukne. Enek ning arepe ning jeding, enek sing ngeterne. Aman awake dhewe. Ditunggoni. Iya lho. Oh alah gobloke mek kon nunggoni tok. Iya lho, Bos. Oh iya. Sik Pak. Dadi anake kudu digobloki. Apa Pak? Long term, Short term dan long term. Oh iya, terus anake goblok siji dadi katrem ning omah dadi pekok kuwi nunggu bapake mung karek kelumahe. Lho nggih lho, Bos. Iya. Oh, dadi tujuanmu ben enek sing nunggoni. Iya lho. Sik, nun sewu Mas Bayu. Nggih.
Nek gobloke kuwi terarah gak apa-apa. Wong goblok iki biasane ora duwe pemikiran sing apik to. Terus apa? Terus punya tendensi duwe pamrih. Pamrih apa? Sampean sugih, warisamu akeh. Terus anakmu ndelalah ngancam patimu. Sing dirah warisanmu, sing dirah sugihmu. Lah. Terus piye? Kamangka anakmu gobloke nemen lho. Lah iki wong tuwek cerdas kok. Kok cerdas? Wis sadurunge mati warisan didol kabeh no. Ya. Oh iya apik. Apik iki. Aku lagi iki lho nek wong modele ngene iki. Oh iya lho. Didol kabeh. Kene. Loh. Berarti nek sing pinter siji Sing pinter. sing goblok Siji. Siji. wis sak dulur ya. Iya lho. Dulur. Sing pinter siji. Sing pinter siji, sing goblok siji. Sak apa tunggal sak kringkelan kudu ngono kuwi. Sing goblok kudu neng. Ning omah. Ning omah. Riyen panjenengan leh mirsani kula kalih niki dulur napa sanes? Dulur. Dulur to. Dulur. Sing teng omah sinten? Pluthuk. Sing metu ka omah. Jenengan klitik. Berarti nek metu ka omah Pinter. sing neng omah Goblok. berarti kowe goblok. Iya ta, Mas? Oh iya no bener. Iya apa lah? Ora. Lho ora ngajari. Iya kok ora piye ta? Kok ora nyadari iki piye? Omong dhewe lho iki mau. Aku mau jare realita. Ya, gitu. Aku iki goblok tapi minteri wong tuaku ngono lho. Wih jenenge ya dosa to, Mas. Lah iya no, ya kuwi Wong tua ki Wah, pat lho. piye ngomong piye? Dosa no. Kaya rura neraka swarga. Mas, apapun perbuatan kita itu yang paling utama adalah ibu. leres. Doa ibu itu lah sudah di mana-mana tertera dan tercatat toh. Dongane wong tua ki kaya dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ngono lho, Mas. Piye-piye ki nek wis nderek ngene iki wayang ki nggon syariate apa? Aja disinani syariate ning makrifate barang dipelajari ngono lho. Iya. Lah iki mek iso muni ra iso ngandani. Lakoni nggih. Nggih, kok. Wong wis diomongi nggone dhewe-dhewe pangapunten. Nggih, heeh betul. Wong Jawa kuwi wis ngetnehke sak landening badan wis sarwa tumata. Leres. Mripat nggo nyawang, kuping nggih ngrungokke, irung nggih ngambu, lambe nggih ngomong, tangan nggo nyekel, ati nggo ngrasake, sikil nggo mlaku, sirah nggo mikir. Ngono lho. Lah iki nggo apa? Lah iki apa to? Kok iso tekan kok. Kok iso ngono iki lho. Senengane kok ngono kuwi lho, akan digatekke tenan ngono kuwi lho. Anake nek ning omah mesti Goblok, iya. Sing penting kuwi ya, lha lek kuwi ra anjar, butek wae. Masya Allah. Inilah bapak-bapak pejabat. Ya. Nggih. Ale. Wis tak jelasne. Bagaimana bisa mensejajarkan ngono lho, Mas? Terima kasih Pak Nah. Pak Blegur ya. Pak Blegur, Pak Wakil DPRD Provinsi Pak Jawa Wakil Timur. DPRD Provinsi Jawa Timur. Bapak Dewi Lenggah. Selamat malam, Pak. Yang mana? Oh, beliaunya nggih kopiah ya. Loh, kopiah mana coba? Oh, duduk kuwi di Loh. duduk. Ora Kowe iki angel dadi wong kok sak-sake lho rumah saku. Aja sok perkemi to, kok iso. Kala. Yang mana? Sing nggih jilbab abang mburi. Lah. Kayak iki bendahara ngawur ae kok iso Sebentar mangsane. Pak Blegur. Nggih, makasih Pak. Yang mana? Lho beliaunya lho nggih kopiah ireng lho. Kopiah ireng pundi? Kuwi lho. Lah tenan apa ora? Oh Pak Lurah dipek Pak Lurah. Wong bleset kok. Pangapunten, Mas. Nggih Mas Lidik. Dayu ini memang maju pesat, Mas. Iya, Nggih. Saestu bagian ibu-ibu penggerak PKK jalan. Ya, Bagian ibu-ibu penggerak dari KB jalan. betul. Dari ibu-ibu penggerak nuwun sewu muslimat jalan. Nggih. Dados ngriki niku majemuk, Mas. Berbudaya dan beragama. Nggih. Jadi dasar non sewu dasar bermasyarakatipun luar biasa ngriki. Kuat Mas. banget. Nggih. Ora bedake klambine apa, agamane apa. Ini lho, Mas. Semua bersatu. Niki duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Tidak membeda-bedakan atribut baju atau atribut bendera. Nggih. Semua menjadi satu, berbineka tunggal ika, menjaga NKRI Pancasila Sakti. Tepuk tangan untuk Dayu. Alhamdulillah. Ya jenenge wong ki nek pinter ya ngono kuwi. Nggih, Metu nggih. saka omah ki nah cerdas. Weh tenan kok, Mas, diaturi kok. Nggih. Mulai ibu-ibu niki sederhana, Pak. Sederhanane apa? Panjenengan pirsani lenggah sedaya ngeten iki rentet-rentet sekeca. Sing ngomong sederhana sapa? Loh, sampean pirsani to? Ibu-ibu dolan lho, metu ka omah lho, jilbab lek anyar moh. Loh, Dandan diayok-ayokne, Lho. wedaan yo dikandel-kandelne, Terus? sik alisan, sik celaan, sik bengesan. Kok sederhana iki sapa sing ngomong? Sing ngomong sapa? lah yo nek Sing punya- sederhana iki wong lanang. Dolan metu ki mek nggih kaos tok, nggih kopiah, nggih sarung, nggih celana.
Kesederhanaan wong lanang ki patut diacungi jempol lho, Bos. Lah opo lho kuwi? Lho, kowe ngawur rek. Wong lanang ki sederhana demi keistimewaane wong wedok. Contone, Lho, contone Mbak Lurah warga masyarakat kene delon. Wong wedok-wedok ki macak ayune ndak umum. Tapi lek wong lanang delon. Mbah Lurah piye? Mbak Lurah ki macake mung songkokan tok. Nggih hem, nggih kaos. Songkoke piye? Songkoke delon, Jumatan yo kuwi. Terus? Tahlilan yo kuwi. Yasinan. Yasinan yo kuwi. Wong lanang ki nelongso lho, Bos. Wong wedok jilbaban. Wong wedok jilbaban ki arisan yo beda. Tahlilan yo beda. Tumulan PKK ya beda. Yo beda. Rungokno lho. Iya. Wong lanang ki nelongso lho. Wah, do ngapi-ngapi wong wedok. Songkoke sitok tok. Songkoke wong lanang sitokno sik bulu ki ra umum. Rumangsamu iki. Lah tapi bibu lak nggen bawon kita Mas Bayu. Bawon apa? Loh, sing memutar perekonomian ki sinten yen mboten dari bibu. Duwe kok ndi? Saka sing lanang. Lah iya. Sing mumet ki wong lanang. Aja kowe mbilani wong wedok. Lho, wong wedok ki mek arek tenguk-tenguk ning omah tok. Lah tapi sing nyepake samu barang sinten yen mboten wong wedok. Nyepak napa? Daharane Piyai Kakung, unjukane Piyai Kakung. Lah duwe kok ndi? Sing lanang. Lah iya. Wong lanang golek dhuwit lho, Bos. Iya. Nyambut gawe isuk nganti awan, kena srengenge ngentang-ngentang nganti ndase meh meletek. Lho, rumangsamu ngene iki delok. Lek tak delok iki nelongso lho wong lanang iki. Nelongso piye? Rumangsamu iki. Lah sing wedok ki ning omah yo ngopeni. Ning omah ngopeni anak rumangsamu. Lek ngene iki delok tenan ngene iki. Enek enek pantun delok. Piye? Mangan bling disambi glowing. Apa kuwi? Wong wedok glowing sing lanang gulung koming. Lho. Weh, apa yo tenan to, Mas? Omongane apa yo tenan? Delok niki. Tak keman ibu-ibu ngeten iki ayu kuwi ndudohke yen bener-bener dikasih nafkah karo sing ayu ki nek tontonan ngene iki ning omah nggih daster jebol-jebol kowe iki. Ya ampun. Kowe iki rumangsamu iki. Ibu-ibu kae pirsanono teh kae ayu-ayu ki mergo ndudohke garwaku iki. Alah apa? Alah. Garwaku iki apa? Ning atine ora kaya ngono kuwi, Bos. Nyapa, Mas? Ngene iki ndelok tontonan maca ayu. Ben ketok ayu aku disawang wong-wong. Loh, tapi kan kecantikan untuk suaminya. sing ngomong sapa? Ning omah ki lho, cene iki ra tau wedakan. Bulak kadang-kadang. Kejanik, aku peh jan gumen. Sampeyan biyen iki lahir lak ya saka darbane ibu. Ya tapi aku sebagai seorang presiden rumah tangga saka nelongso Bos dadi wong lanang. Wong wedok ki masak ra enak diundomono, nyapake ora pas jame ya sik dipaitu. Wong lanang ki ra blonjo, saka ki diundomono ya an. Lho, Turu kadang-kadang saka arep disusul bojo mengkurep. lho. Ayo. Kok risete kok kono barang. Iya lho. Tapi ibu-ibu kae pirsanono to Mas, masyaallah. Napa? Ngene iki sing duwe gawe repote ora mung sing paling repot ya ibu-ibu. Masak sing nyepake olah-olah sinten? Isu olah-olah, awan ngeterke anak sekolah, mulai sik umbah-umbah. Engko magrib nek awake saya karo garwane sik kon lumah-lumah. Jajali rekosane wong wedok kaya ngoten niku lho. Wong lanang ki lho, lho, wong wedok lho. Nyapa? Olah-olah masak ki nek jero omah tok. Lho. Wong lanang ki nyambut gawe ki ning jaba lho, Bos. Lho. Tandur nanas, golek wedi. Ngantek kulite iki ireng glingseng. Kok ora golek wedi Lah barang. iya. Ero lho. Lah, Penggaweanku mbiyen yo kuwi yo. Wong wedok mek tenguk-tenguk ning omah tok kadang-kadang lek kena panas. Panas. Ya ora. Mbak, jenengan ki mbok melu brontakno lho, Mas. Jenengan ki yo duwe bojo lho. Iya. Delokan Mas Bayu ki delokan. Napa? Garan lho. Napa? Putih resik cantik kaya ngene iki. Sing lanang lho. Bulak ayo. Iki lek ra Lho kowe ngetokke nek sing lanang iki tanggung jawab. Ngono. Dadi penake ora dipangan dhewe. Didom karo sing wedok. aku percaya Mas Bayu ki ra tau malas, tapi krek blencong ki lho, panas iki ndledek ning gone kulite. Duluan garwane iki ayune kaya ngono kuwi. Ayo, mek tenguk-tenguk tok ngene. Sing lanang pencilaan, sikil dicekeprak, tangan ngeno ayang, nguyuh yo diempet. Berarti sing ngrekoso sapa? Wong lanang lho. Oh iya bener. Mas. Ngono teh diblojok kurang rasani. Tanggapan nambungi kita 50 kok mbok wene selawe. Ayo. Loh, iki realita lho, Bos. Ya ora? Iya. Lah iya. Aja kowe mbelani wong wedok. Tapi wong wedok kuwi nalika mbiyen ngandung utawa nggarbini kae meteng 9 tahun 10 wulan kae suwi lho. Kuwi meteng kok tumor kok. Sangang
9 wulan 10 dina. Wong wedok ki meteng 9 wulan 10 dina ki mek lemah-lemah ning kasur. Sing nukokne susu, sing nukokne vitamin sapa? Nggih wong Lanang ki mumet lho, Bos. Gendeng iki jane iki. Iki jane iki aku mau temu apa ngono lho. Iya. Kowe aja mblani wong wedok. Lara atiku. Lah ning wong wedok ki yo berjuang lho, Mas. Berjuang tenan. Apa meneh sok nek wis dadi manten to, bakale dhek meneruskan keturunan. Ya to, meteng, ya to. Terus nek nglairke, wong nglairke ki padha karo perang cakil. perang sabil kok perang cakil. Perang cakil matamu. Perang sabil. Nah, kuwi perang kancil. Sing perang sabil. Sing bener ki perang tobil. Kuwi nek sisip sembire iso mati. Nah kuwi lho. Kok ngeyel. Tak rewangi ibu-ibu. Alah. Wong wedok ki lek nun sewu, saikmu nglairne. Zaman sudah digitalisasi, zaman sudah modern. Psikologis pengen operasi sing aman. Wong lanang entek dhuwit 14 juta dienggo operasi ben aman. Sing dhuwit sapa? Wong lanang. Lah iya. Lah tapi nek nganti tanggung jawabe wong wedok mbleset sing diseneni sapa nek ra wong wedok? Jajali tak tekok kowe. Apa kuwi? Lho. Wong wedok delok to nek ngetokke anake ngono kae rekoso, kuwi totoane toh nyawa toh pati, Mas. Lho wong lanang ki ngelu lho, Bos. Golek ragat ki yo mati-matian. Aja nyepelekne kowe. Ya ora, Pak. Iya apa ora jenengan? Iya bener. Bojomu lho ayune kaya ngono. Alah iya. Sampeyan kok buluk. Kowe kok jare ngelem bojoku ayu ki duwe kepikiran apa? Kok jadi bulan baleni ae. Iya kuwi jelas. Cantik adalah itu anugerah ngono. Kowe nun sewu Mas Bayu. Piye? Kowe aja maido ibu. Karena di mana-mana ibu itu adalah tiang negara. Loh, wong lanang ki yo tiang jaler ngawur kuwi. Ora, seti masuk ora tiang-tiang cagak kuwi. Kowe mbelani nun sewu, Pak. Nggih. Ibu-ibu pokoke kudu kompak, Bu. Hidup wong wedok. Ayo nganggo mic, ayo. Hidup wong wedok. Hidup! Mriko, hidup wong wedok. Ayo, dayu, hidup wong wedok. Halo, Yoko. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Kita padha ngeles e kalah. Wong kok le sembrono. Wis ora usah beda-bedake lanang apa wedok. Saiki pemerintah. Oh, tetep kudu beda. Nek lanang wedok ora beda terus piye? Ora beda ya kok gathuk. Sik kowe muni piye? Hidup wong wedok. Hidup! Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Kene, hidup wong lanang. Oke, dulu oke. Rungokno, iki nelongso iki. Sing lanang to irek kira kaya ngene. Ono. Ibu-ibu aja nganti kalah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup! Halo. Kela. Nyapa? Grupmu yo mencolok lho, mencolok. Rumangsamu kok muni hidup wong lanang, hidup wong lanang. Ha iya. Saiki tanpa enek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Piye? Piye kata-katamu? Cek. Ayo. Hidup wong wedok. Hidup! Hidup wong wedok. Hidup! Nah, ayo. Hidup wong lanang. Walik kowe. Nyawa? Kudune sing hidup iki wong wedok. Lah kok iso? Karena yang bisa menghidupkan laki-laki itu adalah perempuan. Itu kata-kata yang tidak benar. Loh. Kok ora bener piye? Delokan kok, jam 5 esuk hidup dhewe. Lambe nek turah ya ngono kuwi. Lambe nek turah ya ngono kuwi. Pak polisi ya guyu berarti tahu hidup. Wah, jane. Aku ora trima aku tetep belain wedok. Tak goleke pembelaan Mas Willy. Ken, rene yo. Iki, ayo, Dang, ayo. Wes. Ayo, mentaram, turun. Bang